cek cek
ate pucang kanong lawan bapati yesingo kabeh hancur lebur dening harapan neraka becut samandiman suarane pada anggoso iyo wae perang kisah saya rapi iyo wae
kencana dadi titiyane Pasurya Dewa ra ana tandinge katon sumunar kanyang samake ora kabeh dewa bisa nyaksake ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kulung gumulung ora kendet saben wayah ana jama kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane Pasurya Dewa ana tandinge katon sumunar kanyang samake ora kabeh dewa bisa nyaksake Rara Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul ya kono tambahin Rara Kidul Kanjeng Manang ing kraton Segara Kidul
gojekan entuk sapa meneh kuwi. Kae-kae remulane yen disawang kok gawe-gawe. Kaya-kaya kelengake kanca kabeh aja padha turu sore. Kathok asale saka telah nata-nata iku tambane apa? Kathok asale saka telah yen ora padha atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja jangono ngadep janji mengko aku gelap. Sore-sore pada bulan ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan rame-rame jagat gojekan. Kae-kae remulane yen disawang kok gawe-gawe. Kaya-kaya kelengake kanca kabeh aja padha turu sore. Kathok asale saka telah Mas, Foto kandung iku tambane apa ya hati-hati. kandung Asale saka telah Mas, yen ora padha atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja jangono ngadep janji mengko aku gelap. Jarum-jarum wong manis sembarang jarum. Jarum-jarum wong manis sembarang jarum. Tapi jarum wong manis banyak lubangnya. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Jarum, Kalau ku jarum. tahu wong manis cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Dari dulu wong manis aku pun tahu. Jarum wong manis sembarang jarum. Nyuwun apa? Tapi jarum wong manis banyak lubangnya. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. atur kepemandu anak para pamirsa. Ing mriki Iya, ayo hati-hati yo. saking sponsor Bapak Soleh Karanglo Purih dalu mainaken ngantos dalu atur kepemandu anak para pamirsa. Pilih niki wonten dadakan nggih menika anggenipun pentas dipun lajengaken dalu mangke dalu saking sponsor Bapak Soleh RT 6 RT 5 ing mriki ngaturaken agung panuwun dumateng Bapak Soleh niki paring hiburan dumateng masyarakat dusun Karanglo. Bilih dalu menika kalajengaken main malih. Setuju? Wah, kok sithik tok. Saking panyuwunipun Bapak Soleh, sponsoripun mugi-mugi Bapak Soleh kasembatan sejo saupinipun saha pikantuk berkah saking penonton sedaya. Ngantos dalu setuju? Setuju. Wah, sithik tok sing muni setuju iki. Pripun? Ngantos dalu setuju? Pripun penonton? Setuju? Sloka-sloka pada elo siroko
dumateng penonton ingkang wonten tanduran kula aturi nuntun madhep mawon mangke tak kecewa. Nggih, sepisan malih ingkang wonten tanduran monggo niki lapangane tasih